apa enak ya? Loro-loro enak ya? Banyak anginnya sih ini, angin dari surga. Net no. Wes ngerti lek keturunan badak. Ayo cek sik. Net no, net. Ora. Ya ora se horor itu. Aku selaku guys. Iki pijat tradisional ala kita. Iki loro tenanan. Iki botol apa cah? Abang. Terus sampai tekan kene iki lho, iki lho sing klanjer iki kene iki lho, mlek kene iki. Batase kene iki ngene iki rada net lho ngono. Meneng-meneng ra di aja mlompat-mlompat. Gange aja ado-ado kae mau. Terus tak senti gange. Rada nengah. Ngen tengah-tengah lho kan kok tengah sret-sret ngono. Enak lho iki masuk ono do nang taman iki. Wes suk-suk. Tukang gak sampah ro. Net nono. Net nomre. Lha wis ditenet iki lho. Trek dhuwitmu kurang kandel. Wes yo jok sing kandel kuwi sing $1 iki. Delokan gas tukang busi tejo. Kon mambu apa yo an? Ini angin dari surga. Kalau pasang gue enak lagi like, no.
abang marai kaya berminyak gitu ya. Nah, tapi enak. Melanjur ke kono kuya. Saya tukang kerak-kerak bocah kentok enang ngendi. Kowe enak cah cewili yang ngeroki po winter ya. Aku lek santi ngerok iki lho kowe. Kowe kan sore no rada numet nono. Kok nyalani kulit aku wis pemberian Tuhan yang Maha Esa lho. Tukang pijete ngejak gelut, guys. Gen kena nombor itu long. Iki lo kilo gen kena kilo. Saya undi dapat motor mesti kerai. Iki. Munggah medun ni nih seru. Luar lo gue. Gue kayak urat kecepetnya. Net no. Munggah kena medun kena. Net. Ya aku dhewe sing ngeroki ra iso ngangel. Soale jarang anak wong iki paten. Sing yen kelo. Wong paten. Wong Malang. Roke ngono kesel. Ya wong kesel lho wong kono nenet-nenet terus tenan kok. Lho kan penak to kena. Enak to enak angin. Wes